Jangan apa? Enggak jangan apa? Jangan. Hah? Jangan. Pedes. Masakane Mbok Misri. Iya loh. Aku gak. Pedes. Jangane Mbok Misri. Pedes. Ndak. Jangan Sedengan. apa? Jangan kentang. Hah? Kentang karo tempe. Kentang? Karo tempe. Kamu dari mana? Lek pedes aku duwe tak soke banyu ngono lho. Ana rambusake. Hah? Delokon sik. Lah kamu tuh ya arep. Kamu kayak piro kan? 3.000. Hah? 3.000. Kok gak tuku tulipah? Oh, kok sulipah. Gak tuku tulipah. Diuncal lo duwe. Kamu sering iki? Tek Mbok Misri. Masakane Mbok Misri. Kaku lah Mbok Misri pedes. Ya wes. Aku tahu kok bola-balik aku ngono. Jere kemau dipek Aku isine. kok malah mbok cocok gele gak oleh lombok mesti nandirake aku gak tau mangan. Terus lawu apa kok? Hah? Lawu apa? Mbah, apa-apa lah enak sian. Lembah-lembah di pecak karo buyah. Ya wes, budal wes, Mas wes. Loh, itu tetangga. Tetangga Mbok Yat. Satu rumah. Ndak. Loh, iko yo banyak rumah di sana. Tuh, loh.